Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa BMI TV di mana saja berada, baik yang berada di Indonesia maupun mancanegara. Pada hari ini hari Sabtu malam Minggu tanggal 4 ya. 6. Oh, 6. Berarti tanggalnya tambah ya. 6 bulan Agustus orang kamu sendiri. Orang ulang tahun. Tahun ini tambah. Tambah tuwe. Rezeki ajal. Wis duwe sangu kok durung-durung. Mulane ayo bareng-bareng madhep-madhep ana ing ngarsane Gusti Allah. Aku tak takon. Sampai saking pundi kula menawan desa RT 02 RW 03 Desa Menawan Kecamatan Kelampu Kabupaten Grobogan Jawa Tengah Semarang. Iki cek dulune Mbah Ki Ageng Selo. Ketas Pandowo, Bondan Kajawen, Jawen, Joko Taruk, Ki Ageng Taruk, Syekh Maulana Matudi, Yura, Wahyu, Dewi Juno Pamungkas. Wis tanggit awakmu dulur dhewe tunggal getih Ki Ageng Selo Grobogan. Menawan wonten petilasan Brawijaya. Ya wis, ya. Kresek-kresek taruh si ane, kresek. Halo pemirsa, kalau ini pengamal aurat dari Mbah Prita Masari. Alhamdulillah sampun ten paringi rahayu selamat. Masalahe saged terpentaskan atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jenengmu sapa le? Kresna. Wis ngamal ke amal aku pirang taun? Jamal ke saulan mun telung lah piye perubahan ning awakmu? Nah, awak itu kesih wonten sakit cuman agak enteng cuman kalau wonten kelebihan deteksi sakit nambani keluargane kula ibaratnya wis sakit-sakit iso deteksi iso mbantu tetulung keluargane yo aja ngake lho dalem wis umur 40 munggah terserah diparingi nugro kalau sudah diparingi ilmu sinengkat ilmu sing dirasake bener wis sakit tak tambahi ilmumu ya le ya gunakno sing apik kanggo ketulung awakmu dhewe karo keluargamu ku anfusaku mbak ahlikum lara ayo bareng-bareng maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Awakmu luwih apa kan? Oh, dereng gadah putra. Lesen loro. Anakmu piro kan? 3. Ki nomor piro? Nomor 1 kan. Dadi besok cenderung anake lanang ya. Mengko nek duwe anak kayakno aku kepek ya. Tak daftarke jare anak kita loro. Ale. Ale. Omong papat piye? Sekawan urun. Dhewe ya. Alhamdulillah. Kapan? Papat alhamdulillah. Pitik ngendok iso luwih saka papat. Nek wedi anak papat normal-normal saja. Nek loro berarti apa? Mengikuti program pemerintah. Ke zaman Soeharto 2 anak cukup, sekarang 2 anak lebih baik. Kalau 4 anak sangat baik, sempurna. Sempurna. Ngono kaya yoyo. Dinglu. Ning dengkulku kene lho. Wes pokoke kabeh dadi anak kok kabeh. Ya anakku. Karo Mbah Kung ya, aku anake Mbah Pri Tamansari. Aku anake Mbah Pri Tamansari. Getih upodo. Getih upodo. Saka Nabi Adam alaihissalam. Saka Nabi Adam alaihissalam. Aku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo penyakitku ilang kabeh. Monggo penyakitku ilang kabeh. Masalahku lenyap kabeh. Masalahku lenyap kabeh. Lenyap kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lenyap kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Enek santete.
Gendang pelete. Gendang pelete. Gendang pelete. Fitnah sak tumbale. Fitnah sak tumbale. Padha mati dhewe-dhewe. Padha mati. Mati ning kersane ngalah kene. Mati kersane. Bukune mati kabeh. Bukune mati kabeh. Sing ngono yo mati kabeh. Sing ngono yo mati kabeh. Matine yo kersane Gusti Allah. Matine yo kersane Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya kana ya nasta'in rasulallahi mustaqim sallallahu. Ya Allah, anak-anak kula sedaya kula titipaken dumateng panjenengan. Panjenengan rasi isak menika ngantos lawase. Rereget punapa kemawon bangsaning karma Sukerta bebaya lelara. Lan kejahatan makhluk langit, makhluk bumi saking bangsaning jin manungsa. Dengan jadut sedaya kresek-kresek saiki ditolokan metu cok metu cok cok metu cok setiap penyakit jantung saraf termasuk suker reget karma sengkolo teluh terus sakit dendam pelet fitnah satu dari wajib keluar dari jasad anak-anakku kabeh tapi kangping pitu lenyap kersan One, two, three, four, five, six, seven. Satu laki-laki, yang perempuan terserangga, setannya sudah masuk. Mundur ini. Ini anak setan. Dia yuk dibilang yuk, cendang-cendang. Keselasa kita konus, sopoh setannya sepenting dan duwe anak. Apa iso setan dipateni? Yen duwe niatan mateni bakal kelakon mati. Sing mateni dendam. Ora peduli sipate hawa, sipate geni, sipate lemah, sipate angin. Lah sipate gas, sing jenenge mati tetep mati. Cep. Ini menungso gene duwe-duwe tang kali. Nang di sini. Ini pate abang berakan. Iya. Air matanya, api lah. Ini anak-anak ini. Muga-muga dadi wong kang anu dadi paringin nggoro ning dalan. Halo pemirsa iki Mbah Pri duwe anak ganteng rupane, kang aran jenenge Nyating Sun leburaken lumuning Sun marang anak Sun sukses. Dari ujung rambut ngantek ujung kaki le.
pesanku marang awakmu wiridane losgel selawatane losgel iki pare yo ngono dungane yo ngono maca Qurane yo ngono jogon atimu pikiranmu rohmu sampai pekanin ajalmu besok tugas meninggu karena mau manembah marangkan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun lan ngantek fa'bud robbaka kata ya ya fa'bud robbaka kata ya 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 fa'bud robbaka kata ya ya nyating sun leburaken doyokmu jati Allah tempun marang anak kulanan sudus mugyo kemawon uripe dateng donya den paring rahmat agung Gusti Allah den angkat derajate den paring pangkat ingkang mulya den paring kekuatan saged manembah ngabekti marang Gusti Allah alladzina yadhkurunallaha qiyaman babukan waladuni wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabana sedate kana ha Allah Allah kana batil Allah Allah nyating sung leburaken daya mujati dikit ismujat belum sungsung lebur oleng alam nasu anak kulana supresno ne lotikipaken dumateng Gusti Allah supados asma jenenge den busek sate jeruning neraka punapa kemawon tapi yang wonten swarga loka Gusti Allah dilewatkan data yang kan Allah dan jagut dan gantos data yang kan saya wakur robi ansilni mursalamu barokallah Allah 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 pas Allah Bismillahirrahmanirrahim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ya latif ya latif ya latif ya kafiyan dunya fatahu ya rajat ya ghaniya ghaniya fatahu ya rajim ngelepurakan diri mujati dikir jangkep dikir jangkep amati losdal ya subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahi al-alim adzim ngelepurakan diri mujati sholawat nabi sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kula pasrahaken anak kula Sutrisno dhateng panjenengan ya Allah dengan ramut dengan tata uripe perkawis sedoyo sak
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'adzim. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil 'alamin. La syarika lahu wa bi dzalika umirtu wa ana minal muslimin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, innallaha ghafurur rahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, as'aluhu taubah. Astaghfirullahaladzim, aladzi la ilaha illa huwa al-khayrul qayyum wa atubu ilaihi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana a'udzu bika. Abu laqab ilmatika alayhi Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana 'abduka wa ana 'abduka a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu laqab ilmatika alayhi wa abu laqab bika fi fadlika ya ghafur. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta wa ana 'abduka Tiga mas tak aku mau tiga misalnya masalah tu aku ulah tadi mati kala ya waktu nak kita kipas pilih. Kini ating sun kurakan tu ya Musa teja musrat al fatihah al ikhlas al falak anas ayat tu alam taro al kausar. Kalau susun tu matang anak pulau sukses. Damel pagring awake keluargane bali griyane anting perjalanan saparan-parane yo kendaraane perniagaane supados tetepaken saking kejatan makhluk langit makhluk tetapiatan saking sekabat telur-telung sil sangat dendam perfit langsung amanku bilen aldim wakafatku bil jibetu wakahud wastam sabku bil uwatin usko lam bisomalah wallahu sami'un alim yonten paringin nukro ilmu pasugian lancar sekinang ini pun nyambut damai sakit lu mentah anak cucu lan sakit gambel sang ibadah manembah ngabit 500 kulillah mamalikal mulki tu ilmu kaman tasya'ubat dan jika ilmu kami man tasya'ubat tu izu man tasya'ubat patu dilu man tasya'ubiatikan khair inna kala kulli syai'in qadir tulijul layla finari wa tulijul naro filari wa tulijul khaya minal maiti wa tulijul maita minal khaya batas zuku mantasha ubi gori kisah nyating sonya nuwun dumateng gustlah pasukan-pasukan apa saking bangsa ning sirullah goib-goib ijal gulutan gulus tumibakan dumateng anak lo sukses ugi nyating son bebarengan hurib bareng urip karo gusti bareng urip karo Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para rasul para nabi para wali para malaikat sak alam dunya ngantek tekan ajal pati jemput inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ya Allah ngadep ingsun dumateng wajahipun panjenengan nyuwun gung samudra paraksa kiyun rahmatipun. Allahumma inni as'aluka bi haqqi Muhammadin wa bi ruhi Muhammadin. Faghfir li ya Allah. Inni wajhtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ardha hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika ridwana minal muslimin. Nyuwun syafaatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan barokahipun Gusti Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam bae Ismail asma.
At-tahiyatul mubarakatu shalawatu thayyibatun lillah. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim. Bil alamin innaka Hamidum Majid. Walhamdulillah. Ingat tu, ada tasbih di diwitan kalau betul tak ya? Esma terluar untuk terbaru lagi selamat dunia sahabat. Kalau pemirsa demikian episode kali ini doakan anak-anak saya semua mendapat rahmat itu sejalan. Bagi kulo doakan panjang sesuai yang ingat acara menikah ingat terbaru lagi selamat. Bersama kita terbesar saking sekali bilai di paling berkah urip dunia sahabat ini. Dunia sahabat. Okay. Thank you so much. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.